Tunge endang samto ing gati saking para kadang maheswara nyampur sari. Yuk, monggo setunggaling adicara kirap ingkang angga kalih lumantar Mbak Yu Arilaista ugi saking para kadang maheswara. Ayo ayo, semoga asing. Ayo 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 ayo. Nalikane sepisan ketemu enak erek si kacau ayo ayo Maheswara nyampur sari heha Mbak Yu Arilaista sing ceha ayo ayo Yun es gayeng tenan pokoknya nggih. Iki enake tinggal Bali ya. Duh, urung ta? Urung rampung ta? Lah cocok lampahe wayune kaya ngono lho, Mbak. Ayu tenan ya. Ayu tenan. Oh ora maedo lho wong salone dhewe. Lah piye? Sehat Mbak Aril nggih? Bacotke nak mangga. Sabtu pandito ayo Gusti nglilani ayo nalikane sepisan ketemu ayo ayo
Syukur alhamdulillah kawistara Sriat Mojo penganten sarimbit Diah Ayu Epi Annawati kalian Roko Mas Bagus Dwiki Adi Saputra Sarjana Hukum wis dumugi onggan kang tinuju ing sakmangke badhe kapendhet gambaripun dening juru foto ingkang sampun pinitaya foto-foto sesarengan kalian Sang Suba Manggala. Ambok bilih manggi tumapeng adicara foto-foto sesarengan dening para pangombyong Sang Suba Manggala badhe kalajengaken tumapeng adicara bedol pangombyong. Sepisan malih ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya tamu senedahan. Malihipun pangombyong keluarga besan, keluarga ageng Bapak Supaidi talah Ibu Sutinah kang mijil saking lalatan Dusun Pulurejo, Desa Kalisari, Kecamatan Kradenan, ingkang sampun kersa rawuh mapan wonten dalemipun Bapak Nardi talah Ibu Guspini wonten ing lalatan Dusun Mojoroto, Desa Cerewek, Kecamatan Kradenan. Mugi-mugi kanthi rawuh saking panjenengan donga pangestu sagatul meber dumateng Sriat Mojo penganten sarimbit anggenipun badhe sami lompan wonten ing madyaning bebrayan ageng. Semangga Mbak Ari wonten mriku napa mriki panggung nggih?